utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke kekuatane Bagong karo Begawan Durna ing menasa apa lakon legandang dening aku legandang jangan legandang lindungi datang pun para Drupadi sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para sentana sak negaring Pancala langkung-langkung wonten ing sakjawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi mila tumunten tuwa mrentuling manah kula Kakang Prabu sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi tegese piye ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun prisa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun 3 candra mboten kundur wonten negaring Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Lah nyatane digoleki ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cethak ana piyayine ane nek 3 sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Wara Drupadi. Nah tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih dipun raosi dening para kawula. Mila kula nyebadhe milujengaken ingkang putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkuh minangka tetimbanganipun ingkang rayi ing Sukalima pun Begawan Durna. Gusik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kanane liyane jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat panyeles lah kok isih arep garwa karo anakku Wara Drupadi panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar lho kanggo apa kangge Bupati Kap sawanci-wanci pendak taunipun badhe kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Durna, wonten dawuh nggih. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita, kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika krisruh. Apa ya iya, apa ya ora. Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun. Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapak Durna sak mangke tida-tida penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma, tumunten sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih punika Wara Drupadi sinten ngertos menika dados jodho dawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Blokasuta kemawon. Blokasuta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng panjenenganipun Bapak Penemban Durna. Oh nggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blokasuta blakutang terus terang sowan kula menika namung badhe ngebon-bon ing jangan jejawa sonten gandeng Wara Drupadi sampun tinilar Prabu Puntadewa 3 wulan laminipun monggo mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri boten pinanggih. Dipun pesthakaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun boten nggadahi guru laki tegesipun sampun boten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe nyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura menapa dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Yayi Wara Drupadi
anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darmakusuma. Sak mangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula, reraosanipun para nayaka, lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra Nyai Waradrupati menika winengku dening Bapa Panembaduna. Lho, menika nggih. Angger Baladéwa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi pot-repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupati badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora dakriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing atase durung ana nawala, Waradrupati dibalekake marang negaring Pancala. Bali ning Waradrupati kuwi saka karepe dhewe merga ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupati tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara ing Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Panembaduna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu, Nalendra ingkang lila legawa lair trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk, nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumrap ing negaring Pancala dados Waradrupati menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa. Ning wong tuane Waradrupati ya kuwi aku Panembaduna. Ing atase aku kuwi Darbe putra ya kuwi Waradrupati durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak labek karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning Nalendra ing Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan ingkang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Waradrupati sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Waradrupati sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan mboten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang saking menika samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Waradrupati badhe kula baya wonten pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing kasur babut permadani. Kasur babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Waradrupati dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayang bawana ingkang putra pun Waradrupati. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih Kakang Prabu semban kula. Kula semena. Kula wonten maring dawuh Rama. Capet-capet merga arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa menika ingkang nami Bagong Rama wela dalah lho rong lucu wae guyu iki mergo kaget aku bareng aku nampa ature anakku terus jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara ing Pancala. Nonamet pasang Kalimantabe tinebene ing leduning dumawing tawang-tawang. Lenepatna ing tulak manusi nuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya.
Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong Padararja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padararja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh, ya wis wonten aku sowanane negara Pancala, Bagong. Syukur. Padararja sapraptamu, wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nune nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha Padararja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, yo aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ing ngarsaning Paman Prabu Pancala, Bagong. Nggih nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati kemagepohan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepohan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beta klasa alit.
Kula tilem janjane nggih ajeng lelekan kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi. Kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten niku. Lho. Kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kula. Cocok mboten? Nek kira-kira rapate cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai dan kuwi. Lah anak kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu. Sing arep melu ngopo wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih Sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya?
Sak ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki karepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, Mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek betor iki apa, Mbak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, "Kosik bingung ngrasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi? Mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%. 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supet ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Nah, napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso stroke kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Ngan utawa nang alun-alun negara Pancala ditemtoke kekuatane Bagong karo Begawan Durna menasa apa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya, kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu
2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sanggon-nggon. Ben kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun Sinuwun Prabu Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap padha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedhi bal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep apa? Terus arep apa aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek meng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh, tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-uneke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe.
Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajemang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggali apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Ayo ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Dagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora entu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mau terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datul. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Ndodo kamu to wah jan keparat tenan iki. Baleni ayo tangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyanda. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama malah saka pangiraku negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan prasa semena nuwun maring ngadhawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Waradrawati non bakal tak tanting sapa ingkang bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna ngaten kemawon Rama kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala ngayomi dhateng Kakang Mbok Waradrawati semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun Paman Premban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Waradrawati namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka Lima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka Lima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ingkang badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus semena budalna Kang Padaseba pun Rama kundur ngedaton nang ngestaken dawuh Pati wonten timbalan kaya Surana dawuh maneh budalna Kang Padaseba Pati nang ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gatining palanggilan sanata kundur ngedaton drog saking dampar kira gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Palola ingkang sami ngambil upadraning keprabon gawe tinggal saking Mandrawa tindak nyo Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyo Sri Nararata wau. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik malik nopo? Isin kula. Malik nopo sampean nang bloko kalih kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora.
Mongkon jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyeling krek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Lho inggih nggih ya. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggala aku meguru karo kowe bagane. Lho. Lho iki ora pangling Yai Ndorowati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Ning mangsuk menawa mangadil luwih ana sasminaning sun jagat masisane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki Bagong menungso ora tataran. Lah kok malah Ratu Ndorowati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndorowati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun puthaken eblet glandang Nenggala legane ati wae. Janaka. Undendrem. Janaka. Undendrem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ora ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Pindeng. Wingeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar wonten menapa. Aku goleki Yai Prabu Kresna. Kanggo Prabu Ndorowati mboten dalem papan mriki. Kanggo Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Kanggo Prabu mboten mangke. Kanggo Prabu mbanyan iki ardane kamsa Kanggo Prabu samriki Kanggo Prabu. Iki kok mengko Kanggo Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mlawan Bagong. Kuning mboten terima. Ora mboten nerima nganti nampane ora bisa mangke ngaturi wae. Ah, kowe Bagong kowe karepe iki. Yo. Padhe mlayu-mlayu Bagong ora? Sopo Padhe? Kowe ngerti Bagong apa ora? Padhe ngeloki Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka endi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gombala, Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok.
Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatianku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Waradrupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yayi Waradrupadi sagang ladosi bapa Panembandurna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Waradrikandi, anu Waradrupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan. Gugu karepe dhewe. Menungso kancingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan kendharan dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to. Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menang cara lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah, ta. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali? Iya. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yayi Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bapa Panembandurna. Nek nganti aku gagal mboyong Yayi Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Yayi Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek gawe tentrem negara ing Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ing bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong. Nun. Penake. Durung apa-apa wis kon menakke lho. Ana kawan Bagong wonten dawuh.
Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane. Angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lil tindak 2 taun, dadi bojo kula 2 taun. Yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula omong dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawarna Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kare Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes bokongku. Ati jan kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake babi panggang.
baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo mlaku bareng ya. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawiyos pangandikan ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa. Non. Ngantos tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Patih tak tampa. Ora liwat. Pangestu ingsun tampanana. Lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan. Urhananira Patih. Inggih. Nggon ingsun sak pejagung lawan sira Patih Guwa Garba. Sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-uneking penggalih ingsun. Bab ingkang pundi? Paduka sampun dados nalindran jayeng bawana. Paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara. Nalindra muda ingkang sugih bondo bandu. Nalindra muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Patih wonten dawuh. Yen babagan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babagan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepengin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ing dados weting penggalih paduka. Lumahing bumi kurep ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe. Kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala. Patih wonten dawuh. Kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho. Menapa mboten langkung prayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tangeh bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi. Menawi ngantos kawanguran menapa mboten adamel lingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara. Isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi. Kepareng paduka aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran. Akang Prawadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakoning para kawula ing padha weruh. Ih. Lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala. Yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala, Wara Drupadi bakal tak cidra Patih. Langkung sedasa menit. Ngestu padha dawuhipun minangka Bapa Slamet inginipun sampun minggah gapuraning urip. Lho tegese nek wong dadi manten ki nek cara basane apik ki minggah gapuraning urip mergi. Nuwun sewu, tatraning wong urip ning alam padang menika namung werni 3. Lair, netepi kewajiban terus mati. Namung ngaten menika. Lah panjenenganipun Mas Slamet menika sampun nggadahi inggih menika kewajiban netepi darmaning minangka dados piyai kakung Mengku Garwa dhateng satunggiling priyantun putri ingkang sampun dados lenging penggalipun sampun inggih menika
prasetya sebaya mukti sebaya mati abot padha dipikul enteng padha dicangking. Mugi-mugi sakiwa sakinah mawaddah warahmah ngaturaken panuwun. Ayo kadang jeneng wong ngomong suwengi kadang ana lupute. Mboten dados menapa ana tetembungan nek jenenge wong ular-ular pinanganten kae jan. Apa sebabe kok manten nek jaman cara biyen apa to sebabe kok manten menika dipun paringi janur. Jan menika sampun ngarani nur menika cahya. Cahayaning pinanganten kalih menika salebetipun dipun lenggaken wonten ing dampar menika embane sorote nganti kaya cahyaning Sang Hyang Pratangga Pati. Lho, ini sing wedok. Salebetipun eder-eder menika wonten tebu. Tebu menika tegesipun antepe neng kalbu. Ora kok antepe nek wis mlebu menika mboten. Antepe neng kalbu dados pinanganten kalih menika anggenipun wantun nglampahi daup menika sampun mantep penggalipun lair lan batosipun menika tebu. Ingkang salajengipun wonten ing madyaning pawahan menika kenging menapa dipun pasangi tenda. Tin menika sampun larani sami-sami manteping batin. Ndha menika sampun ngantos enda ing samugang lir. Tegesipun menawi kesrimpeting aradan menika sampun ngantos enda. Tegesipun sami-sami dipun lampahi sarengan. Lajeng sasampunipun menika wonten pawiwahan menika lajeng medalipun inggih menika pasugatan lemper. Tegesipun dialem ning memper. Lemper menika dialem ning memper. Wonten ugi ingkang ngedalaken wedang. Wedang menika ngawe kadang. Dados wedang menika ngawi dhateng kadang sanak tangga teparo mitra kawruh kabeh dipun awe dados tunggal wonten ing mriki supados maringi donga pangestu dhateng pinanganten. Nah, karang kabeh iki ana jarwa dasake. Sing jeneng wedang menika ngawe kadang, lemper menika dialem men memper. Lho. Sirah menika isinipun rah. Nek mboten pitados kula aturi mlathok. Isinipun rah. Mata, ngemata barang sing temata. Lho. Grana segere ana. Lajeng inggih menika cangkem ngruweta barang sing mateng. Pun men tekan iku kula ora hafal kok suwe-suwe. Embangane ora omong seneng-seneng manten ku ya pokoke ora usah dadak diular-ulari, ora usah dadak diparingi priksa. Wis wani dadi manten ki pancen wis pinter. Wis wani dadi manten pancen wis ngerti endi sing ora entuk, endi sing entuk, endi sing ora kena diterjang, endi sing wajib dilakoni menika sampun sami prisa. Dadi wis ora usah dadak diajari wani dadi manten ya wani ngoten mawon. Jroning urip menika wonten seneng ana susah, ana bungah, ana susah, ana bejo, ana cilaka, ana sugih, ana miskin, ana padhang, ana peteng, dipun ngaten kemawon sami dipun lampahi sareng-sareng. Wis rasa dadak werna-werna. Nek panganan ning daerah Bantul sing paling terkenal ki ya geplak, ya Kulon Progo ya geblek. Nek panganan sing terkenal ning daerah Pacitan ki apa, Tru? Pacitan ya apa jenenge sate. Wah, ya tenan ora penak tenan. Pacitan sarwi sate ngono. Lah terus jeneng. Oh, cakepan raping gunung to. Tak kira nek anu nakoni tenan jebul ming sak cakepan. Ya gresek-gresek, Tru. Sesa-sesa. Mbok menawa. Ora apa-apa ora. Ayo nembang kireng yo ndak wektune selantek. Ya, iki ya mengko ade langsung budal ning Sidoarjo ta iki, Tru. Ah iya. Mula jam 5 wis kudu mlumpuk ning nggon bis bablas ning Sidoarjo. Ngopo? Ambles ning lumpur. Aneh-aneh. Ya anggere bingung lakon kok nek ndi arti nyanyi. Aku ki mbuh karangan ya. Nembang sing kepenak, sing mirasa. Ayo mie ayam paling enak aja ngira.
mirasa ning ati sing kepenak ya sing klasik-klasik diaturake ayo saya gek cek-ceken heeh sapa sing kepareng arep aturi supaya didhawuhi supaya nembang aku ki apa anting wis aja diganggu anting wis ben ngono kesel banget tak hitung kok kaya ming nyambut gawe 2 jam ayo ya wis ben kuwi muyu ora turu kowe iki salah persepsi loh ora turu to anting ora ndonga nolak udan yo ayo ora adeke ora ndheki saka Jawa Timur kok ya merem ki jane ora kok turu ning coba lambene rak melu ngeces melu ndremimil heeh ben ra apa-apa anggo genep-genep wong lagi jejere wis turu kok kowe mau wisan lah ya wis ora apa-apa le melek rame nek limbuhan ya nembang Mbak Ayu Purwastari ya sing dawa wae terus gek rampung iya bareng-bareng aturke apa Kutut Manggung terus wah apa enak tenan kowe ngaku sih barang Kutut Manggung wah iya aku ya kangen rajam-rajam karo Kutut Manggung wah wis anggere muni nang omah ngono kuwi pas prei ngono kae terus klikaran ning ngarepan heeh ngetokke cipidi apa cipidi player lebokke apa kepingane kae slep ngono wah ceklik kabel tak ulur oh tak lebokke nang salon mini kompo mini kompo jlang-jlang heeh wayahe bos lingser dentang wah duwe rekamane duwe pinter beda karo aku ning omah ngetokke tip merke poliklinik tip periksa apa piye kowe terus tak cekleke mini kompo wah iya mini kompo ki apik disetel salone tak lebokke ning nggon genthong weh iso apik apa suarane iso dong dong oh piye wah lagune ora lagu aku wong tuwa ya gending Jawa aja lamis wah penak banget maca sagamang janji wong lamis yen to amung lamis aku slendro ya sarepku ya jenenge mlebu gentong wis slendro kok coba yo reng yo dirungake bareng-bareng ah iya Mbak Ayu Purwastari heeh dasare ora anu Dik bener Kutut nangit iya karo mbok menawa Bagong teka iya Bagong iki teka anggere wis tandane ketara anggere mambuntut kuwi Bagong mesti teka cah sarunge ra tau ganti ha iya mbok sithik metune kok mubal-ubal karo karuan biasa sabis iso krasa kabeh asih nyewa ora ha iya monggo ya alon-alon Mbak Ayu rasah digawe sing kepenting ki kepenak dirasake mirasa ya karo nglelo-lelo anting ki bek turu meneh mesakake bocah kok kaya iso ora kuwatenan mripate nganti mbrebes mili kaya ngono sirahe deleke nggon sound control kuwi lho deng penak banget ha iya sandheke sapa nek bojoku kae iso dienggo semende napa niku nek turu kudune iki semende ngene kok kuwi ngene sing nggih sendean apa sende-sendean kursi kursi busa waji monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan ngupaya menyang endi dununge Yai Darmaji marandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahing Yai Prabu Puntadewa Depol kula Ndara
Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raosing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sakmangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngendipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah ing ora menggaleke lawan Yayi Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mangke kedah kula lampahi. Ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupadi bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong. Ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupadi satemah dados pancaka rageng kaliyan Parasata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga Parasata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing Ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiriguda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala. Nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mula ta mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi paladan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka? Koko Prabu Lati lenggahing prayogi.